Sugeng midhangetaken Mas Tare, Mas Mudin. Sopo sing ora ketahanan mripate blala-blala ngawe-awe. Ya iyo, iyo iyo iyo. Aku gak rasa ati. Ya, ya. Ya nanya hawa. Lo. Kuyo. Rinawangi mong tansah kelingan ketenan bujang rinawangi oktoga yolintang sekian bidang katakan macare tak remangi pati rong rambahan dong ngarepin luluh mati ini aku ora bakal rapi misli coyo siro kenyo tak enteni rara siromo wong ayo sapa sing ora ketahanan mripate blala-blala ngawe-awe ya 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 aku gak rasa hatiku yen nanya awak ramah kemoyomo ayo loro wis rondo kala bujang kembang desa apa bisa ngeterata mamang putra urip bebarengan aku ke dahana Rino wahangi mongkat sahikan kelangan bujang Rino berarti kodong gayo lintang as kak Adi kak Gusno Manjung Josh si malang kasi kukuk beluk kluk kluk dukane macare kowe nek dadak kaya ngono kuwi ora apa-apa kidanan sinden iki kidanan sinden ora kidanan bujang tak rewangi pati geni pamriye karepen luluh atine ya mong sira
Mas Mudin, nggih sugeng midhangetaken mirunggan ngeten nggih. Suwun. Nggih. Ngapunten nggih. Bibar tamu ki awit empat paguyuban. Sekawan paguyuban, mangkene paguyuban sedaya ingkang boten mlebet paguyuban mangke ndak mlayu. Kula selani bibar mongke paguyuban marga rukun. Nggih. Sepenting sabar. Senenge banget ya Mas rawane nembung. Mbak Ermi sing rukun ada pengumuman medhi sogoke dumble medhi jeblok. Oh ngoten. Tanah kita sogok wis... sepeda motor medhi jeblok di mana-mana mesti ngono. Wis landhot. Ya tau wis kelakuan. Nggih. Tayub pokon woro-woro perkara kunci kontak terus. Nek ora primpen gawa kunci kontak mlangkatke mlaku jamane kaya Pak Sarbi mbok arum. Eh lae. Ngono ya? Nggih. Aja gawa sepeda motor. Jadi ngono mesti pengumuman terus. Rasa enggak uduk. Lah ya, monggo, Nduk. Halo. Negara. Kalongking mandape apa sak-sake?
janji tayo kok mesti sogok itu blok. Mopos bang. Ojo oleh nggak sepeda motor Pak Kadiman. Orang yang barang ya oleh selendro yang barang kon ya oleh. Kon melaku kaya sarbi mbok garum kaya. Iya. Kang Surat, dalem. Kang Sukati, Kang Kusno, monggo dalem. Prabu para wali gih ingkang dhateng kinurmatan nggih lepat nyuwun pamuntun menika
keparan sinambi para kacang pramugari Bu Widawati ngaturaken sampur katur keluarga besar paguyuban marga rukun taksih nunggal luku medangkungan tanggalipun 2 Agustus dipunsuwun rawuh wonten dalemipun Bapak Jumiran Bandang Semojo Plangkrongan nggih tanggale 2 Agustus dintenipun Kemis Wage ukune medangkungan Mas Jumiran Bandang nggih Bandang Semojo Plangkrongan iki tak urus lek gawe panggung ning ndi kaya dalem kaya ngono kae aku sesuk survei nang Semojo kono nggih iya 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 tak umpene aku tantang woro-woro apa ki umpen apa ki rasane eh yoga-yoga kalajengaken tanggalipun 2 Agustus setu legi ya setengah lemu ginu-ginu legi setu legi ukune medangon Mas Dumle Suparno Gemah Dumle setengah tua lemu ginu-ginu Dumle Suparno tanggalnya 4 Agustus salah jahipun 6 Agustus Mas Demun Gelang Putra Wayae kalian Mbah Lurah Parmin sumber dodol niki niki wau Mbah Lurah Parmin Gerabu tanggal 8 Agustus Mas Rebianto Gangging keluarga besar paguyuban sumber binangun sumber sawit lagi dulur kupule makmen mak yo mak no kabieh rawu tanggal 14 Agustus Bapak Giono Kawedanan keluarga besar paguyuban marga rukun putra wayahe Bapak Waji niki nggih Bapak Giono Kawedanan keluarga besar paguyuban marga rukun tanggal 16 Agustus Ibu Sadiem Duet jurakane jeruk duet nggih tanggal 16 Agustus 18 Agustus para sekalian mereka wonten piyantun kalih ingkang kagungan kersa sepisan wonten dalipun Mbah Sir Dimun Jati Dudut keluarga besar paguyuban Setyoroso Manunggal Plangkrongan nggih Mbah Sir Dimun eyang kagung Sir Dimun sing dalane medun kae nggih nggih wonten kalih ingkang sepisan Bapak Sugimin RT 23 Mbeji menika ugi kalebet paguyuban Setyoroso Manunggal rawuh panjenengan dipun aturi lelipur campur sari Setyanada menika Bapak Sugimin Mbeji ugi Bapak Sir Dimun Jati Dudut Tayub Asli menika mengaten 20 Agustus Mas Karyono Jetak Tanjung Sari Mas Karyono 20 Agustus 23 Agustus Bapak Saimun Karangkapong Karangkapong Kelurahan Panekan 23 Agustus 21 Agustus Mbah Harjo Saryun Serogol Singo Langu Kelurahan Sarangan Serogol Singo Langu Mbah Harjo Saryun keluarga besar paguyuban Kerido Santoso 24 Agustus 20 Agustus Bapak Warsing Robyong Sido Mulyo 16 Agustus Bapak Sukadi Demanging Belotan piyantunipun ugi rawuh niki wau kalian Bapak Lurah Bunuh Gedeng kalian Jono rawuhipun mengkaten 16 Agustus Bapak Sukadi Demanging Belotan 30 Agustus Bapak Sarbu Getas anggenipun kagungan kersa wonten ing Wono Rejo Kendal September Agustus Mbah Node ora ulian Kang Waji titip Mbah Edok nggih enten omah kalau tak tinggal barang ini ngono-ngono guyon nggih September tanggal 9 September Bapak Paiman sekarang Plangkrongan anak buahe niki niki Kang Mulyono sawit nika nika kae lenduk Kang Mulyono ki wis kenal porong kowe Oke, okay. Yang tadi lengkap ni Kang Paiman sekarang ni nimbali cindelaras campur sari ya nyok. Ya, lagi dihilangkan sarek ni ngono ya. Tenan. Bikah ngono. Tenan, yo. Angko kali Bapak Imam Paimun Joketro ya tanggalin lo, tanggalin 9 September. 10 September Bapak Sangat Singolangu keluarga besar Kerido Santoso kalian Bapak Suyat Ngerenteng Bedagung
Sik-sik nduk iki tadi 10 iki tak pisak nek ya. 13 Oktober Bapak Sarju Singolangu keluarga besar paguyuban Kerido Santoso. 17 Oktober Bapak Sayid Sentul iki tenan apa ora iki? Tenan kok ndi? Niki 21 Oktober iki tibake anak mulanang. Iyalah. Mulyadi Jenggrek. Tibake. Heeh. Ning Bali Rara Sirama dhek arep mantu lho. 21 Oktober ya. Nimbali dinone minggu wage Kang Mulyadi Jenggrek panekan kanggo mbok perkosa. Perkosa tetep tak perkosa. Nggih, matur nuwun. Menika taksih menika masurat sebodho leres nggih, Pak. Sebodho Banaran Atah RT 12 isin iki sebodhoke sing ndi? Lah iya. Aku mun aku iki. Wong ajeng cedake Mbah Madirin ngono ya. Yo ngono. Sebodho. Eneng-neng sing apa kae? Sepinter. Ya, sentul. Disentul. Dintenipun Setuwage malam Minggu Kliwon. Nggih. Tanggale 1 September, co. Nggih. Niki 1 September iku 1 Sanga, wulane Sanga. Panjenenganipun Mas Surat. Sebodho Banaran Kelotinatah anak buahe Pak Jaimun anak buahe Kang Sukiran Bagong niki nggih kagungan kerja dintene Setu Wage tanggal 1/10 ora nek barengan. Muga-muga rame. Nggih, Mas Surat. Makasih. Sama-sama. Piye nok? Nggih, sampur. Sampur lah ya. Iki Mbah Wito ki mawar nyuwun lagu upama Mbah Wito satu lagi ngono satu lagu ada ndak? Mbah Wito. Bapak-bapak Wito jenengan mriki katurahan nyanyi sinarengan ran dari Rara Sirama ingkang ngiringi yo yo Pak ngono lho dadak diwarai diwarai ora rasa kok pamerke kowe iki yo gawe-gawe totoke kok diblokne terus kon woro-woro dumble ke tanah yo ngono kuwi monggo Bapak Wito sing satu lagu ki mawon nggih monggo kelajeng sing ngalah ki waras Mas Kuning apa ki Ali-ali Mas Kuning. Ali-ali. Monggo dulur kuli karang elu Mbah Wiyo no bebasane emane ra bisa njogo ning saiki ne wis male rupa ali-ali emas kuning wis Monggo Bu Karno. Bu Karno. Gunggang nggih monggo. Apa pancen wis lali? Mas Naryo Soto. Monggo. Ora diopeni. Ali-ali emas kuning. Apa piye? Krishna ngikat janji saking babar Bapak Wagiman nggih Kang Doyo kaka alah ali ali emas kuning rangi Heru tetap duduk manis Heru
Diapit karo Bapa Tekno, karo Kang Ratno, kanca-kanca marga rukun iki diapit. Alhamdulillah. Si penting piantun tiga menika sehat walafiat, paringi panjang umur, rezekine lumintu. Oke. Okay? Ayo, monggo Pak. Ali ali emas kuning rangi ro. Ya hae peko ninggalake aku lali sumpahmu wis lali janjimu makasih penari latar sedaya mandap le medun le cah bagus dhewe kowe sak lemah putih ayo medun yes. Mereka mengatakan seizin kalian pangarso margorgun minggai pun poro bapak mereka yang cinondro pindo diagung minggah ing Mataram ngatakan kaya seizin keluarga besar Mas Gorgun boten kirangi hormat nggih kalebet Mbah Lurah saking Karangrejo pangapunten nggih Mbah monggo sekararum tapak juga ngrawuh Pak Sutris penjahit Sutris Sula nggih Nerang Sukawidi Kaparlan Nerang monggo Ngiwonengen Ngiwonengen Lungo Jejer Wis mari kang Sopo kuwi Iki lo sing duwe sapa Anggo ya 2020 Dawa-dawa sing roko etek pangarso gayeng ngeroso dhek ngrawu bahwa Karang Gumito sugih lenggah bapa bapa Sugito nggih nyai yo ya yo sutra utama paguyuban bapak Tomo
Mesis Sumber Agung Duke Kerawo Sak Bolo Kurawa yo apa le Masare Mbah Nodik ki apa le yo dadah monggo Pak Tomo Sutra Utama Paguyuban saking Sumber Agung nggih monggo Ayeme lemu-lemu ayeme yen oleh sing lemu kuwi enak jamune wah irek iki jamune rusange Prabugare ning dhuwur eten nggih Mareman pitik walik saka kebon terus piye ora balik ora balik netepi lakon dari pitik walik sobo kebon betina ora balik terus sing penting lakon ayo gono-gono sing dhuwur gatek nih anak kulanang sing dhuwur sapa halo alhamdulillah podang kuning kupu kuning ser Dian, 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 Jarwo, Dian, Sang Prabu, Kresno, Gatak Netole, Dian, kerjoke kerjo nerasan jaja, Oh,
ngaturake Guyu Pandhun. Keluarga besar Pak Guyuban Mas Gorugun. Nggih. Mbah Wito, Kang Wito, Mas Wito. Aku sak dermo nampani. Iya. Jan. Nduk. Melu ndonga ya. Bapak Wito jurakane kayu Kang Ginisura. Anggenipun pados rejeki lancar ngono ya, Nok. Nah, jurakane kayu sing penting aja keburukan kayu. Kuwi sing penting, Nok. Nggih. Jan. Monggo, Bapak Serogol Harjo Tanyun. Sing olangu walur mien nggih, Pak Edesi. Sing olangu sak sing olangu gowo rene kabeh. Yuh. Walura Sumber Dodol monggo Bapak. Yuh. Penjaripun Kang Lanjar Bawa Sarjuni ih Kang Lanjar Manjung Barat monggo Balura Sumber Dodol Kakanti anak buahe Kang Jono CS monggo Kang Kemi Mebler Wonorjo Lengger campur iki dikalungne aja kaya ngono kuwi Mas Kaspo, sekitakan lenggah Kang Wandi Romo Kiai Ustadz Sayid Maji Milon, jurakannya Milon Baluk Moko Ih Sing tengah kasih sing ngeten nggih Kang Kirna.
Turki maduun ingkang tanpa pepindhan cakung porawu sekalian ye monggo keluarga besar no panuntun Bapak Nano oke Bapak Giono si jagung jabul oh mulio mulio keparat Kang jagung jambul dina iki tak resmene Bapak Sadiman ki jagung jambul. Si jagung jambul. Aku Saking Bapak Kamsi Kenti. Sugeng rawuh saking Bulukuno. Buket Pak Guru Warsono Kang Warno Barun. Baik yang ini sabolo monggo Gunggang Mbah Sabar CS Nerang CS monggo Nerang Nerang Kang Parlan CS Kang Parlan pun tinggi Amun Ngerobyong CS Katoran sekawan Sekawan ngerobyong Wis Ijo Ijo yo Ngerobyong CS sekawan Sekawan Gunggang CS yes. Bapak Sabar Mbak Sabar mana? Oke, wetan-wetan pun nggih. Nggih. Bapak Supar Kauman, Bapak Paimin Kauman. Wonten kidul Kang Kerno. Bapak Sarbu, Bapak Kamsi. Nggih, monggo. Kang Yadi mana Kang Yadi? Aku nek oleh dioleni sampur ngene iki aku disuweneni. Dek iki mesti oleh sampur kuwi tetep nyuweneni Mbah No. Kang Kenong ilen-ilen Kang Yadi. Kang Pardi. Lekong Winong. Ih. Monggo wonten kilen. Ngilen Kang ya Kang Kerno nika Bapak Yadi. Pak Jaimun. Ora dipisui, ora diseneni diwene jamur.
malah diwene bir. Piantun gue gini gue bu. Ih, Pak Jaimon Rene melumpuk. Rene nih omong Rene ke yang melumpuk. Kang Irno, Kang Jaimon, Kang Teris, CS saking Karangrejo, Kawedanan. Ayo. Sekalian Retno Panuntun. Retno Panuntun. Saking Ganggong CS Bapak Sutri. Adik guru Naryo jadi Jagung Jambul. Iki tak jenenge Jagung Jambul. Bapak Sadiman Karangrejo Jagung Jambul. Kang Mendut Parno Mendut mireng. Niki. Wes. Perkara jineman kebak. Wes cukup. Kang Mendut niki lho Pak Tris. Dhisik nyambut gawe ning kono ya. Kang Etik Karang Getas. Samun. Kang Topo saking Baran Sumber Sawit Retno Panuntun. Kang Harno Pelumpung. Kang Harno Pramugari pun nyaket nuriki para sekalian lepat nyul pamuden niki jineman kathah pundutane niki urut boten ngirangi hormat dibayar sakmene aku dhisik ndak Mbah Node kenceng nggih. Kula urut satu lagu Ratapan Si Buta. Yo, peteng dedet lelimengan. Urutannya kedua Kang Jumali. Mangke Jumali ngersakake apa yang kedua? Yo, mulih ora apa-apa, tapi urut. Saya atur. Mana? Peteng dedet lelimengan. Lungi tengah semoro yang kedua. Sing keloro nek mulih mulia. Oke. Lah, ngono. Ayo Ger, anakku. Saking Sumber Dukun. Ayo Rene. Ratapan Cibuta yang nyanyi siapa monggo? Le, Ger, nyanyi peteng jedet lelimengan. Yo, Kang Parnu, peteng jedet lelimengan. Ayo nyanyi. Karo Kang Jumali, nobongging bako. Yo, minggah yo. Yo, tetep tak atur ke. Sampai jam 6. Ayo, jam 6 tak atur ke. Urah peteng dedet lelimengan. Mbak Yu Pintari dijaluk anak kulana.
Ayo. Peteng dedet lelima. Lungit tengah asmoro yang kedua. Yang kedua lungit tengah asmoro, yo. Peteng dedet lelimangan yang kedua. Lungit tengah asmoro, yo. Ayo diangkat peteng dedet. Ayo ger, lu kiting asmoro yo. Mas Boke, Mas Boke, munggah panggung Mas Boke. Munggah. Lungi tengah asmoro monggo. Dadet lelimangan. Sing keloro. Gati kang kepapat coba. Iki awan opo kebangetan. Kebangetan urip kowe iki. Ayalah. Dadet Nabi bapak, ibu boten wonten, apa hatimu pasti tansah ana ing sampingmu, besok bakal urip mulya. Pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu. Ya nalangsa jroning batinku. Aku dadi anak yatim piatu. Mengke bablas loro asmara ya, Cok. Bagus batas loro asmoro. Iki lungi teng asmoro. Mengki terus loro asmoro. Ayo. Perlu ngi teng asmoro. Hai. Menciramu doang ayo eling dina lan wektu angkarin ning ati katon ora bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah anggadang. Aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ya anti-anti cok pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara. Aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu. Ukurane tresno tutup pandang nanging
sing asmara. Oh, off, lah, lah. Lungi tengah asmoro. Sampun bar. Ini bablasnya loro asmoro. Off, dah. Instruksi yang untuk nyompong tidak boleh nyanyi. Ngabal. Ya, aku ingin nyak aku toh. Kok? Ompong tengah ini. Iki mampun berlungi tengah semua ompong. Ngabang. Oke, tetep ngabang, ngabang. Kang Kadio, menggai pun nopanuntun. Mereka yang dinondro, pindo, diagung, menggai mentaram. Jambul jagung karang rejo bobo sadiman kawu si jambul jagung monggo iki jenenge tak garap iki tok si jambul jagung Yano CS Nerak sekarang rum pembayu Pak Teris kejok esuk mau repot Kang Rambat suki lega Yeh Ada sudi, porno monggo, yo. Halo. Halo, Mas Yati, jangan pangapunten laler medun. Kembang Probolinggo Putri Mediun Sur. Niki sida diwaki. Lah mau sik nyanyi Mas Yati ampun pun. Sik ya Mas. Sik to Mas Ali kok aja melok ngamuk. Innallaha ma'asabirin, ya toh.
Sabar wi, anu sabar Mas Yadi. Lae. Iya. Aja leren yen jangkane durung takok. Bapak merawu, Pak sapa to? Si Bintari ke jujur selalu angkat tangan A. Mila ikut bos pramu.
Duk. Kantor pos Boyolali. Sapireng metu anake metu bareng darasan deh. Apa pi? Boleh. Nek arep pi. Medhai bensin sapireng metu anake ireng-ireng metu anake. Ya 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 ya. Bapak Kamsi Kenji, Kang Parno Mireng, Bapak Tomo Sutrato Amat.